Selamat pagi teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Sona Ido Channel. Orangnya lagi tidur, jadi aku mau mengontenkan membuat sembuan. Kalian udah tahu sembuan guys? Ini dia sembuannya. Sembuan itu adalah daun yang terbuat dari daun. Jadi daun sembuan tuh kayak gini. Oh, campur tempe Mbak Tim? Oh, campur tempe ya. Rodok langes ya. Tempe rodok bosok guys. Dan ini ada sembuannya seperti ini. Nah, ini tuh untuk menghilangkan bau-bau keringat seperti itu. Nah, aku semateng kok. Sembuan. Kok sembuan masak wis mateng. Lah kuwi apa wi? Mau iris wi? Kok mau duit ambil? Piye? Walah, curung mau nganu. Diparut. Masya Allah, kalau ambek aku jam 4 mau wis mateng. Iya. Ambek emak. Arep tangi, kok asar-asan aku tangi. Jam 4 aku yo tangi, tapi kalau cedek gini. Dan ini disambelkan juga ternyata. Tuh sambelnya. Sambelnya apa tambah sambel? Sambelmu kok rada enek ijo, lombok ijo ya? Heeh. Terus sampe lombok ijo ra apa-apa. Enggak demen. Ini gulanya. Nah, aku digoreng nganuku sambele. Karo apa ayam geprek nang ya? Kok ayam geprek to? Lah kok yo kambek bobor sak anu. Geprek kok ngendi? Lah kok sambel bawang kok mesti geprek. Ora. Hmm? Oh, aku harap aku banyak ambil. Dan ini masih pagi. Kayaknya Luna juga masih tidur. Hmm? Kok kamu ngadai sak mono gedine ladai. Nyapa lho? Ora kabeh. Anu cak jagung piye? Iya, cak yo barang-barang kok. Garek iki mbak jagungmu? Hah? Seneng cak garek kuwi? Apa? Heh? Ngapa? Walah. Kuwi lak udah ndi. Ini Pak Jas wakeh lho jagunge lek nganu. Mari ndi. Entuke panen. Duka kon telung jam. Oke teman-teman semuanya, ini dia adalah daun sembuannya sudah diulet oleh Mbak Atim. Tuh. Sembuan ki biasanya ben wong anu to apa enggak ngentutno kae to? Ya karo wong luwe barang. Oh. Ya wong enggak ngentut tok ya, usah wong luwe barang. Tapi ambune lho koyo ngono ya, tapi kok wong kok seneng ya? Enak lho Gus. Oh alah. Lek mateng ora mampu. Ternyata kelapanya kurang guys. Bumbunya apa tadi Mang? Ya bawang putih, lombok karo brambang iki. Ya micin, gula bawang putih, bawang merah sedikit, terus cabai sesuai selera aja. Juga garam dan juga micin. Kencur jahe gak? Enggak. Gula. Wis padang ternyata njobo loh. Jam berapa ya? Jam 6 kurang seperempat. Udan sama ada tanggal barang ra pukul. Ketiga neng. Ketiga ora nanti wis ora panen. Iki lho golek ndi to sembuhan ki? Kono mburi. Aku ya elek lho sembuhan. Nek ngendi? Ning nganu etan gazebo ke. Masa? Enek. Aku ngeruh awake Mas. Nom. Nom. Ngene paling nom ya. Didol tapi kono. Heeh, kalau didol. Lah iya. Aku ya ora ngerti ya. Tenan tak rai kok 5 kilo. Payu ya. Payu sak kilo 2,5 ini tro. Oke teman-teman, ini dia botoknya sudah diracik dan dicampur, dan ini mau diungkusi. Kenapa dibungkus pakai daun pisang, Mas? Karena ini tuh biar rasanya tuh lebih natural, lebih enak gitu loh. Tuh. Tuh. Wah, kan godhonge anu, apa damen apa kira kobote. Ini untuk makan sapi. Aku gak ngewangi ngoncek blas. Lah aku ngoncek aku ote-ote pra kira kon ngendi to. Yo klamben. Lara gatel aku jan. Tute yo akeh ora sing tangan aku sing gatel. Wiwi jane adi oncek keroken. Nek kene-kene lah aku. Mbok kok cekit-cekit ngono. Bar ngono. Jamur juga enak loh dibotok teman-teman. Jamur terus iwak apa nang arane iwak laut ngono lho. Heeh, itu dibrekes. Heeh. Enak pokake dibotok ya enak. Iki diduke ngono enak koyoke. Blimbing. Apa? Blimbing buluh kuwi lah. Iwak itu blimbing. Oh. Anti blimbing ya ora enak. Iwak enak. Kayak godhong anu lho enak ya. Godhong asem nom-nom ini. Enak. Yang apa iki? Nang apa? Kuwi anu timbone ta. Takon dhisik ora. Ambune aku gak seneng iki sembukan iki. Nek apa mampu saiki ora. Nang bodo kok patene. Kayak mau susun nangis Mbak Tim? Apa? Lunawi. Enggak. Oh. Tapi cangkeme nyabrut. Tak meter. Karo ning kursen menang. Kursen aku. Heeh. Ora. Wis. Aku jarene Mas aku kudu anak mbak. Anak butun jarene. Arane iki ora wong butun, anake butun. Butun apa to anake wong lho, wong butun lho sing gawe dhewe lho. Anake butun jarene. Jiben. Kae landuke kowe tak ngendang. Kulone lho. Kok Ini teman-teman ya, sudah mau dimasukkan botoknya nih. Dikukus dulu seperti ini. Nah. Oke, tinggal nunggu mateng. Paling 1 jam nggak ada, sudah matang. Kayaknya setengah jam, 20 menit setengah jam sudah matang guys. Oke, terima kasih sudah menonton vlognya hari ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe Sona Edu Channel. Dan juga di follow TikToknya Sona Edu Channel. Orangnya masih ngorok guys. Wow, pagi sejuk sekali. Ini adalah tempe bosok ya teman-teman. Enggak bosok. Langes to rodokan iki. Dibikin botok. Oh iya, dibotok pakai sembukan terus dicampur sama lembu apa nang arane? Sembukan. Enggak nyelek kan atos. Tak. Mau tempe nang etek lho, murah iki 1000. Pun tempe niku. Coba. Iya, ini sampai sekolah prima, terus mateng ya tinggal. Apa tinggal botoke? Aku mak kok ora tau to masak tempe bosok ngene iki. Wis digoreng lho enak ngene iki kan. Digoreng karo nganu enak. Tepung to. Ora, Karo telo lho. Oh. Telo diparut dimenjeng ngono kae. Jadi tempe iki mau bosok ya ora mambu lho, Gus. Cara garing ngono lho, tempe saiki nggak payu terus esuk dol neh ngono lho. Ora mambu. Gini sapa lek tuku wong lanang ki? Heeh. Kali dawu ki ngendi? Wong acak mek iki lho. Oh, sama demen mbek bakul lethek kuwi, Mbak Tim? Kita apa demen. Ya ampun, itu betul seri-seri. Ya Allah. Wis di bojo kok demen bojone wong. Enggak di bojo deh. Lu enggak di bojo to? Oh, alah. Ora oleh. Yo les apa ora ngolehi. Ora oleh. Dosa. Nanti lek mau nyampur. Oh alah. Kok unik ya ternyata. Nanti tinggal dicampurkan sama sembukan. Bungkus daun pisang. Jangan koro ijek ora masak. Teh aku jangan bengolek banjangan mak. Lombok iki nganu pong wedes titik tapi manone lombok jenis lombok iki Mbak Tim. Oh, terus alamoh aku. Sengak enggak, sengak. Apa nih mbokno masak blendrang lomboke sekilo masak. Aku kas ya jajal kuwi lho mek nggur nyicip dik. Mas rasane koyo bar kowe omong mbokno masak lombok Luna seneng to. Aku yo lan kok karo lombok tapi yo ora akeh lomboke yo. Luna kok doyan Lun jajal entekno Lun. Terus tak nganu tak wiwak berkat lek nek mbokno. Lah kok entek to? Masalah lah aku no langsung nganu. Bukannya weteng kula tapi enggak seneng pedes. Tapi ndek ini nang sekolah mangan mie campur pedes langsung kok tak pengen. Kolak anu. Dhisik iso.